Woi, wah, weh, wah, wah. Eh. Ya ampun. Mundur deh. Kita sentak. Hut. Oke. Supporterku mesti Gatot. Pak Gatot iki saksuwene sugih, untune diputih-putih. Edian. Edian. Lah candak go rica-rica. Awas, candak, wut, oi, wut, ha, wut, hayah, wut, weh, ho, ha, wut, wah, weh, tiat, wah, wut, hayah, wut, ha, wut, hayah, wut, wah. Aduh. Ya ampun. Ayo mundur. Lur, ini le. Hei, ya, Bumi kuncing langit samudra kelap. Katondir genjange ngalis risang mawe gandrung. Sabarang kadul wukir. Pripun Wan? Peranan Pandhawa mungsuh para Kurawa ya menang to, Man. Menang untumu putet kuwi. Menang untumu putet kuwi apa ora ngerti nek Februari iki udan. Januari iki udan sing arep menang apa? Sing arep menang apa? Iki sing ketok jaya, sing ketok menangan iki kejaba ayah Topik ki rene. Kejaba ayahe Topik Gatot calon Maratmanika iki ora enak. Ketoke ngeser liya ketoke. Ah inggih pun Man nggih kletik-kletik. Kula maju neng tak weling khusus Dursasana srepek sing ngiringi Pudin tok. Dadi Pudin karo Sihan. Jajal kaya ngopo engko nek apik nampani job wayang elektron wong telu. Jajal Pudin jajal srepek din. Jajal srepek din. Ngopo wayangan kuwi ciyah mene. Jajal srepek din jajal din.